Apa nak saiki? Sesuai karo iki suasanane. Heeh. Resepsi Mas Oh Bagong. iya, acara lagi. Monggo Mas. Resepsi. Iya, iya iya. Sapa Mas Bagong sing utak-utik ke? Sing utak-utik. Sing klambi abang-abang ke apa ke? Oh, kayak Wis utak-utik ora kuwi? rombongan Sinoman kae. Oh, ngoten to. Iya, sing padha makarya nyambut gawe. Nggih. Iki mau asmane Ki Dimas Dharma Satria Saputra. Nah, terus adike iki Sidkia Sidkia Bilqis. Bilqis. Atmajane Bapak Supekno sekalian Ibu Dewi. Semoga kedua anaknya menjadi anak yang membanggakan nggih Mas Ah, Bagong. tentu saja harapan kita adalah menjadi orang-orang yang berguna Nggih. bagi nusa Dan semoga bangsa. Bapak sinten wau? Ah, sing Mas Sing Dharma kagungan dalem. Saputra. Heeh. Nggih. Semoga rezekine makin lancar nggih, Pak. Amin. Amin. Nggih. Sinten Buka sidik.
mesem mesam-mesem goyang guyu goyang-guyu saja arep mundut-mundut lagu Sinta buka siti langgam Heya, heya, heya. Heya. Sa sa matur sembah nuwun. Matur suwun Mas Bagong. Wis diaturke lagune langgam resepsi.